Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walallahi wakal muda wa Walallahlan gatasi Allah vally ata mongko becik pas sopo almutawakil luna biro-bira wong kang padha tawakal tawakal kabeh wakalalan ngucap sopo adina wong akeh. Kafaru ngufuri sopo Ladinah Liru Sulihim marin pira-pira utusan Ladinah Lanuh Rijanayak di ngetokaken temen sappo ing kum ing siro kabeh Min Ardina sangking bumi ing Sun Aula tauduna uto temen sirona latali latali diobego lata na yak tine dadi temen siro dadi temen siro fi milatina in dalam agama ingsun dinana tekes agama ingsun fa au khamoko paring wahyu ilaihi maring rasul sapa rubuh pangerane rasul La Nuh likana ytine ngrusak temen sappo ing sun, Alho ing wong dolim dolim kabeh. al kafirina tegese padha kafir kabeh. Wa nunsikana ytine ngagonaken nggonaken sun, Nggonaken sappo ing sun ing siro kabeh, al ardo ing bumi. Argahum tegese bumene kufar, Memba tim sangking sau se kufar, Badhahala him sause rusa e kufar. Dalika utawi mengkono kono Dalika utawi mengkono kono kang tinutur, Anasru tegese pitulung. wa ira sul ardil lam bumi nikuliman keduwe wong khawa waddi sapa man maqami ing maqam ing ai maqoma tegese panggonan iman painaya daya ing dalem sandinging ngarep ing sun wa khawa lan ing pengancam ing Bil Abiklawan seksa Wasttahul lan Amri pitulung sopo ladina Istansara tegese Amri pitulung sopo ar Rasulul Rasul bilahi ing Allah Allah kaum mihim enata se kaumume rasul Wahkholan tunna wahoya lan tuno, sappo kulu Jabarin, sakabehane wong kang gumedhe mutakabirin tegese sombong antu adilahi ando saking taatine ani din tur anas muani din tegese wong kang angas lil hakimarin anas ha. tangasiku mengingkari emoh aturan iku jenenge apa rek angas Mi waro ihi, min waroi ihi, sangking ngarepe jabarin, Ai amamahu tegesi ngarepe jabarin. Jahanamu utawi jahanam, Yadak hulu manjeng sopoman hain jahanam, Wayus kilang diinumi sopoman viha in dalem jahanam, Mima in sangking banyo sodidin nanak wok, Wa utawi sodit main sodiden Iku mabarang yasi lumili opoma Minjaufi ahli nari sangking Watengi ahli neroko Muhtali ton hale campur Bilko klawanana kelawan nana Wadami langgete Ya tajaro ukang merdik Merdik Ngulu, nguliku ngelek Nalek sawu so utawa meksa so ngelek sapa so man hu ing maen yabtali uteges ngelek sapa so man hu ing sadidin so marotan ing kelawan saambalan badha maroten ing dalem saose amalan limiroroti krana paite maen sadidin so walayak adulan ora pare wala ya kadulan ora par sapa man iku yusti yusi hu bisa nguntal utawa ngelek sapa hu ing ma insadidin yuzad ridu ngendareng ah uh, ora bisa ngelek sapa hu ing ma so insadidin likh khirana alla ni ma Wa karo hati hilan sengi tema inshodiin wayak tilan tekohi ing man opo alma tuh sebab mati. A asbab buhu tegese pira-pira sebab maut, Al-muukta tukang ogang oh, natrapi lahu maring maut. Minan wail adaangingpira-pira wernane sikso. mingkuli makanen saking saben-saben panggonan wa ma huwa bimaytin miwaro oleh mingkuli mimi mingkuli makanen saking sakabehane panggonan wa lan ora uno utawi man iku bimauten pi maye ten lawan desa mati mawe muami waro ilan sanir sause adab badzalikal adabi sause mengkono kono siksa adabun utawi onok sikso, wali dun kang apot kawiun tegese kuat mutasilun kang tetemu masa alladzina kafaru bi ama lahum masa lu utawi sipate sifatul ladina sifat de padha ngufuri sapa ladina pira pim ing pangerane ladina iku mutadaun dadi mutada wayukta lan dikai batal apa mindu saking masa lalu pira-pira amale ladina asal tukang bagus kasih lat, kasih latin kasih kaya di nepung sana wasodako tin wasodako fiadamil intifai indalem ura anani ngalap manfahat biha kelawan akmal ikuka romadin kaya awu istadat banget bih kelawan romad Opo anen angin, Fiyawmen indalem dina Asifin kang banget ni yupe, Sati birihi, Kang banget olewe ni yupe angin, Faja alat mongkondade agen, Opo rekh uing romat, Haba an lebu, Mansuran kang diawur-awur agen, layu ketaru ora dikira-kiraaken Opo alaihi inat taserongat siromat wal majruru utai majrur iku khabarul mubtadae khabare mubtadae layak diruna ora kuoso sapa landina air kufaru tegese wong kufar Mima saking barang Kasabung lakoni sapa ladina, amilung lakoni sapa ladina, fi dunya in dalam dunya, ala saen ing atase suwi-suwi, ay layaji nemu sapa so ladina, lahumarin sawaban ing ganjaran Li sarti karena ora anane syarat di Dalika Zalika huadzalul bait. Zalika utawi kono makasabu. Hua utawi zalik di ku adzalul kasasar. Ail halaku tegese rusak. Alpa idukan Alam takoro apa ta ora weru sira tandur ning ali sira ya muhotah buwang kang didhaui iku isifamu takririn istifham takrir annallaha khalaqas samawa diwal ardo bin khatin annalah setune Allah iku khalaqon dateaken sopo Allah

delok TV ya rek ya. Paham rek ya? Delok TV, delok handphone, delok oh mana? Facebook ya. Facebook, Facebook ya rek ya. Macam-macam. Tolong dibaca ya. Dibaca jawabul masail nomor nomor 406 sampai 416. Tulisan tulisin, tulisan Semua santri, semua santri, bisa? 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 Ya, siswa, mahasiswa, bisa ya? Bisa? Bisa? Alumni, bisa? Bisa? menanggapi situasi sekarang menanggapi situasi sekarang ya biar tahu mana yang benar dan yang tidak mana yang benar dan mana yang tidak <tuh> wes wes mana yang benar dan mana yang benar? Tidak, bisa ya? bacalah. Bacalah tulisannya, wes. Bacalah Jawa, bulma, wes. Mulai dari halaman, mulai dari halaman 406, 406, wes sampai 416. 416 ratus ya? Dibaca Pak ya? dihatamkan tujuh kali. Cek paham. kono, ya? Dibaca sendiri. Sendiri? Sendiri. ya? mulai 406 sampai empat ratus Momen saiki kuno Saiki ku mau menel nak no kono jawapan Cekak berdasarkan nipi no, mengipi perasaanmu negara-negara ini tadi negara ngipi no, tadi sanji pak lah no, pak Maria maaf ini ngipa-ngipi tadi sanji, sanji apa Sanji pak, jangan gitu kitab dong. Paham ya? Mojok oh, berdasarkan ngipi loh. Iki sanji tadi. iki. Paham ya? Kitab itu Wong pendidikan. Paham ya? Baca nomor 406 sampai 416. Sebelum terjadi apapun sudah dijawab. Ada dijawabul. Eh, paham ya? pas momen nih saya ini ngomong gini TV handphone tetet duet tetet duet duet tetet tete. gitu ya tetet duet ambek duet apa tetet baca jawabul apa nah, eh, mulai piraman nah, di situ nak kan akademik rek akademik akademis ya berdasarkan nipi jadi akademik tidak di kan akademit dari, eh, tidak akademit, akademit demitan, ya orang ya, oh boleh, paham nak ya, kitab dong, kitab cegah dela, dap, paham nak ya, harus dasar kitab. biar tidak dela, dap, paham nak ya, ikut akhlak nak, de kembali nang Ojo kembali ke lab Top kolep top, itu tukul lah kau ni. Ya cak tukul arwah nak kembali ke laptop, ya rey. Kau ngono nak kembali ke ki, tapi biar biar tidak adalah Iki akhlak ni iki. Kita pun ojo berdasarkan nipi, kok nipi? Iki sanji tanya, oh boleh. Eh, sanji sanji-sanjian, tanya ya? Jangan lupa benda ini. Kalian paham apa yang saya Bagaimanapun ke ilmu, mon. kembali ke kitab. Paham enggak ya? Ini yes, titik-titik Mulai 400 pira, enggak? Sampai 16. ikut dipahami. Itu. Wis duwe kabar rek. tolong diwaca nah. Aja henpan, henpun. Hentun henpan. Apa ae rek. YouTube, YouTube. YouTube, YouTube. Aja Kembali nanti ndi rek? Kita ngono ya wis dene takwa iki akademi akademi si akademika bukan akadem med berdasarkan nibi lu maaf dong iki darut takwa bukan sanji bukan apa rek sanji-sanjian ya ya rek ya nah, kita nek ngene nek kan ya. Paham nak ya? Soale gak kena di gak kena dihindari saiki wis yo tab, yo tau. Apa ae Mana solusinya? Jawabul eh paham nak ya? Wis e, gaekno loh, Wis e, kemanfaat manfaat e, Ya bes.